sugeng sonten sedayane mitra katuran pinara engkang pra ayo go ayo samya mersani pagelaran kita seni campur sari Arjuna Budoyo ayo namung semanten piatur kula menawi lepat nyuwun gunging pangak somo somo nuwun dumateng sagung undangan kakung sumawono putri kang dahat kinurmatan kula ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh saro panjenengan lan sugeng pinanggihan malih wonten samadhering adicara pagelaran seni tayub campursari Arjuna Budaya ing mriki kawula ingkang pinici dados pambyara acara ugi sesulih saking bapak ingkang mengku gati panjenenganipun Bapak Jupri sakeluarga ngaturaken sugeng rawuh sarwa panjenengan lan matur sembah nuwun sanget atas doa restu panjenengan sami mugi dadosaken kawuningan bilih ing siang ngantos dalu mangke panjenenganipun Bapak Jupri sakeluarga mengku wigati saperlu netepi darmaning sepuh kepareng miwoho putra mahargya siwi mikramaken putra kinase ingkang asma Den Mas Deni Purwanto ingkang sakmenika sampun mengku putri pepujaning ati ingkang asma Limas Ayurina Dwi Lestari mila rawuhipun Bapak Ibu tahan sedaya mboten langkung panjenengan dipun suwuri tambahing donga pangestu mugi teman kalih tembe tansah status keluarga ingkang sakinah mawaddah wa rahmah. Ewon dene hiburanipun siang ngantos dalu mangke tayub campursari Arjuna Budaya lan kula percaya sangat bilih ingkang sami rawuh menika sedaya penggemar tayub mila wonten samadyaning pagelaran campursari badhe kula aturaken sampur penghormatan. Saderengipun sampur penghormatan kula aturaken dumateng dulur-dulur ingkang sami pinarak wonten era meja per meja langkung rumiyin sampur kula aturaken dumateng bapak ingkang mengku gati dumateng Bapak Jupri mila kangge mandhapipun ibu-ibu waranggana dateng siti pagelaran kanthi kairing gending Srembeg Surabaya padha
cokete prasaja sayekti nojo prana tuhurang podaya kang wajib kita probaka serampak Surabaya ngamada saya probaka praterona ya mas praterona bangga ya lah konegara pada jagete prasaja sayekti nojo prana luhuring budaya kang wajib pitarobaka sepak Surabaya memandang saya rembaka traing nata jaya gendengane sikra benang pancaran duwara pada jagete prasaja sayekti nojo prana luhuring budaya kang wajib pitarobaka serapak Surabaya ngemandang sayang rembaka. Monggo sebentar Bapak ingkang menggugatui Bapak Jupri kula suwun pinarak wonten meja ingkang wonten mriki. Ya Pak Jupri Desa Rengi Pak Salamun Pak Supeno Pak Suyetno Pak Radiono Pak Suwandi Tilun Pak Sumongo Jos Monggo Bapak ingkang kula sepadan manipun kula suwun dampingi tuan rumah Bapak Jupri tuan rumah dipun sarangi Bapak Salamun Bapak Supeno Bapak Suyetno Bapak Radiono, Bapak Suwandi Tilun. Sekar bisa kones Sekar bisa Sekar pisang-pisang sasaji Neng karayo Barat Matyo Barat Matyo Sri Maha Prabu Pancala Rama Hore luntur Mane man Terus nukulung Mereng patuk ngon Satriyoko Gang nandang Jerawulung
kekes dahar titis sang Rama Batra kelo hingrat satriya ngayogya Jaraming Jatmo Jaraming Jatmo Jatmo Kang Kunca Tan Jiwo Raten Witing Lopo Mahaning cipteku marang yang maha wiku paringono wahyu megang Gusti kang mesti mugi karasa